Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Mitra Suara Kiri yang kami hormati, alhamdulillah pagi hari ini marilah bersama kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rahmat, taufik serta hidayahnya kepada kita sekalian. Sehingga alhamdulillah pada hari ini kita masih dapat bertemu kembali dalam keadaan sehat walafiat tanpa ada halangan suatu apapun. Semoga Allah senantiasa melindungi, menyertai kita dengan hidayah dan ridhonya. Apa yang akan kita baca pada pagi hari ini semoga membawa manfaat bagi kita sekalian fitini wat dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya mari kita awali dengan membaca suratul Fatihah biniyati doa wassalamah ila hadrotin nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajmain summa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wasuhada wasolihin wasohabati wa tabi'in wa jami'il malaikatil muqorrobin wa ila jami'i masyayikhina wa ustadatina wa abaina wa ummahatina wa ila mu'allif hadzal kitab sayyunillahi lahumul fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mitra Suara Kiri yang kami hormati, pagi hari ini kita masih melanjutkan di dalam kita membaca kitab Irsyadul Ibad. Beberapa waktu yang lalu telah disampaikan tentang sholat witir dan juga masih kelanjutan sholat rawatib serta sholat duha. Nah, pada pagi hari ini masih juga di dalam rangkaian ibadah sholat sunnah. Wa muslimun an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu. Hadis diriwayatkan dari Imam Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam afdolus sholati ba'dal faridoti sholatul lail. Afdolus sholati utawi luweh utamani sholat ba'dal faridoti sa'wise sholat fardu iku sholatul lail utawi sholat dalu. Dados menawi kulo panjenengan para mitra Suara Kiri yang kami hormati,
Allah Ta'ala telah menyampaikan wa minal laili fatahajjad bihi nafilatalak asa ayyab asaka rabbuka maqomam mahmuda. Allah sampun maringi setunggalipun dalan. Kalau toh kita itu menginginkan maqomam mahmuda, suatu tingkatan tempat yang terpuji, dawuh Gusti Allah wa minal laili fatahajjad bihi nafilatalak. Ngaten. Dados dari sebagian waktu malam kita menika lajeng dipun anjuraken supadosa ngelampahi salat dalu. Antawisipun maghrib nang subuh niku pancen nggih dangu koyok dene antarane esuk nanggone sore. Lajeng lampah ingkang kita tindakaken sepanjang malam bakdane salat isya kita menika lajeng boten wonten kegiatan napa-napa. Dawuh ingkang dipun terangaken dening Allah ngaten dipun paringi waktu malam supadosa kita saged istirahat. Lah cuma kita niki lajeng dipun anjuraken kali Kanjeng Nabi ugi dipun perintah dening Allah. Perintah menika mboten berbentuk perintah wajib tapi perintah sunnah. Anjuran ingkang kados mekaten menika umpamane kita lampahi masal walaupun mboten merupakan lampah sunat. Dari sebagian malam ojo digawe turu tok. Tapi kita dianjurno nglakonono ibadah. Ngantos menawi panjenengane Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam angsalipun dawuhaken kadosa ana jaminan diterima apa sing dadi panyuwunan kita nalikane kita menika nyuwun ten Allah Ta'ala dari sebagian waktu malam. Kapan diantara waktu malam ingkang dipun tentokaken utawi dipun paringi dening nopo panjenengane Gusti Rasul kados dene donga mustajabah sulusul lail akhir ngaten sepertiga malam akhir. Lah niki lak minangka kaya dene kesempatan kita setiap dalune Allah Ta'ala niku selalu ngengetaken sapa yo sing gelem donga tak terima. Sopo sing jaluk sepuro tak sepuro. Setiap malam kita niku dipuntawari dening Allah Ta'ala sopo sing gelem dungo tak terima, sopo sing jaluk sepuro tak sepuro. Ngantos panjenengane Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam angsalipun ngengetaken dateng kita sedoyo man sholla fil laili wa ahsana sholatahu akramahullahu bitis ati asya'a. Nggih, sapa bae sing iso nglakoni salat dalu. Nggih, paling didike lak nggih kali rakaat umpamine. Gusti Allah bakal maringi kemuliaan dumateng kita, 9 macam kemuliaan. Kanjeng Nabi ingkang dawuh. 5 macam kemuliaan nalikane kita tasik wonten alam dunya. Petang macam kemuliaan nalikane kita besok wonten alam akhirat. Panjenengane Gusti Rasul lajeng ngengetaken 5 macam kemuliaan sing ana donya iku apa? Siji, Allah Ta'ala bakal njogo direksa diri kita saking maceme bahaya, saking maceme bencana. Niku faedah diantara kita ngelampai sholat dalu. Gusti Allah welas nanggune wong sing ngelampai sholat dalu. Kabeh podo turu, dada iki mau gelem jungkung nang Allah. Gelem sowan ten Allah, dada gelem jaluk nang Allah Ta'ala. Allah Ta'ala seneng nih ono wong dada gelem jaluk. Nggih, rumong so butuh dateng Allah Ta'ala. Gusti Allah bakal menyambut tak wei apa sing kok jaluk
Ngaten. Nomor loro ni, Allah Ta'ala bakal maringi setunggalipun keistimewaan arupi asaru to'ah. Asaru to'ah niku nopo? Gampangi mboten kok tiang niku mari sholat, mari wis mboten. Tapi ono asari, bekas oleh to'at iki lho dibuktikan dalam lampah kehidupan saben dinane. Ngaten? Sholate mboten nyacat, api enek sholat. Tapi dadak dak ono bekasi. Akhlake saben dinane ambek wong iki koyo ngoten niku. Ngoten dak ono tata kramane. Dak ono welase. Lho niku berarti tidak ada asar. Ngoten. Dados apa sing mari kita lakoni oleh kita ibadah enten waktu dalu. Iki ono bekas lampah kita saben dinane, baik dalam hubungan kita datang Allah utawi hubungan kita datang menungso. Ngaten. Nomor telu nih, apa keistimewaane ana donya? Nggih, dicintai napa nggih kaya uripe niki lho. Selalu dicintai kali tiang-tiang ingkang sami sae-sae sedoyo. Ngaten. Dados kaya dene saking apike wong sing nglakoni salat dalu. Tiang niku lajeng sami remen. Mergo sangka asar niku wau sing dilakoni, baik menika ana omah, wonten gene jabane omah, kaya duwe tata krama ingkang sae, ucapane perbuatane. Asare oleh salat dalu. Lajeng lesane ngaten nomor papate. Ucapane selalu membawa hikmah. Jare Kanjeng Nabi, wong iku nek biasa salat dalu. Oleh ngomong niki wae nggih, nek jarine istilah wong Jawa, mboten kok sak mengone ngaten. Tapi ono sing diangen-angen. Isun ngomong ngene iki ya apa ya? Apa dak ngerugekno sang awak dhewe? Apa dak ngerugekno wong liya? Lah niku. Dadi setiap apa yang dibicarakan, kadang lak jenenge menungso. Tiang niku terkadang nek wis kadung ngomong, iku kadang lepas kendali. Ngeten? Apa maneh dadak sing dijak ngomong iki mau ya padha senenge ambek omongan sing koyo ngoten iki wau. Wis tiba ndi-ndi. Ngoten gladrah. Asale situk sing diomongne iso dadi siji ping 10. Tambahi maneh iso siji ping 100. Ngaten. Tapi nek wong ahli salat dalu, insya Allah Kanjeng Nabi yang salipun dawaken, apa yang diucapkan niku selalu hati-hati, membawa hikmah. Ngaten. Dadi sing diucapno iso ibarate tah gambarane nyenenono tanang wong. Wong sing diseneni kuwi lho mboten muring-muring. Saking apike nek kapan noto omongane, sehingga wong sing diseneni iku iso sadar. Iso dielingno kuwi iso sadar. Iya ya masyaallah pancen aku salah. Terkadang lak enten ana wong salah. Wis pancen salah. Tapi mergo ngelingno iki mau sak temene yo ngelingno sakjane. Tapi carane ngelingno niku mboten bijaksana. Iso-iso wong sing dielingno iku atine lara. Walaupun pancen wong iki mau yo temen-temen salah. Ngaten. Mulane kita angsali wicantenan. Hati-hati mergo omongan niku nek wis metu angel. Jabel malih niku angel. Lah faedai sholat dalu, apa yang dibicarakan selalu membawa hikmah. Lajeng nggih dipun dadosaken dening Allah Ta'ala tiyang niku bijaksana. Ngoten dadoso walaupun kali rakaat sholat dalu, nek teman-teman niat kita niku ikhlas lillahi ta'ala, senajan notah oleh kita sholat daluiku apa tahajud, apa sholat hajat, apa sholat tasbih, ngaten, apa sholat mutlak wis. Jadi sholat dalune niki wau
wis sholatmu telah kusoli sunatan rokata ini lillahi ta'ala. Ngoten, marini tahajud, marini hajat, marini tasbih, lumpamani. Lajeng sik nutukno mawon rong rekaat salam umpomone. Niku kita bakal dipun dadosaken dening Allah wong sing bijaksana. Bijaksana angsalipun kita noto awake, bijaksana noto keluargane, bijaksana noto masyarakate. Ngoten. Nah, lajeng para mitra suara kiri yang kami hormati, papat sing ono akhirat nopo janjine Kanjeng Nabi bakal diparingi, bakal dimulyakno dening Allah. Limo ono dunya, papat ono akhirat. Lah sing papat ono akhirat, besok nek ditangekno saking alam kubur menuju mahsyar dipun paringi dening Allah wajah yang bersinar. Nomor loro ne nggih khisapani lho, kaya dene manungsa niku sedaya bakal dimintai pertanggungan jawab apa sing dilakoni bakal dihisap. Nah, syukur-syukur nek kita umpamane faedah salat dalu dadak besok tanpa khisapan, utawa paling boten nggih khisapane dihisap kelawan sing enteng, khisabayasiro ngateni. Lajeng nomor telune oleh liwat enten wat sirot koyok dini kilap saking cepete. Nomor papate buku catatan amale diterima songko tangan tengen. Jarene Qur'ane wong iku nek bukune diterima songko tangan, nek wong niku bakal pikantuk keungan, bakal oleh suara Gusti Allah. Nah, lajeng para mitra suara kiri yang kami hormat, dawuh ingkang dipun terangaken malih wa dailami an Jabir, rokatani fi jawfil laili tukafironil khotoya. Niki dawuh Kanjeng Nabi, rokatani utawi salat rong rekaat fi jawfil laili ing dalem tengahe dalu iku tukafironi iso nglebur apa rokatani al khotoya ing pira-pira keluputan, nglebur dosa, dosane disepura dening Gusti Allah. Wa Ahmad wa Turmudi an Bilal, dawuh Kanjeng Nabi, alaikum biqiyamil lail, alaikum netepono sira kabeh biqiyamil lail ing salat dalu. Fa innahu mongko sak temene qiyamul lail iku dak busolihin, kelakuane wong sing padha saleh-saleh kabeh, qoblakum ing dalem sadurunge sira kabeh. Iku ngono kelakuane wong sing apik-apik, ngaten. Wa qurbatun lan iso ndadosaken parek ilallahi ta'ala maring Gusti Allah ta'ala. Kita nek kepingin marek nang Allah, salat dalu. Wa minhatun lan iso nyegah anil ismi saking dosa. Gini kuau dijogo kali Gusti Allah. Nggih, api ngelakoni elek dak sido, mergo ati kita niki terus dijogo kali Allah ojo ngelakoni ku. Ngaten. Wa mikfaratun lan nglebur nggih lisayyiati maring pira-pira kaelekan. Wa mitrodatun lan nolak lidai maring penyakit anil jasati saking jasate. Iku Kanjeng Nabi nek ngengetaken alaikum netepono yo. Lho, dadi koyok-koyok senajanotah rong rekaat lakonono yo salat dalu. Iku ngono kelakuane wong sing padha apik-apik kabeh. Iso ndadosaken marke kita dateng Allah, ngedohno sangka dosa, nglebur kaelekan, nolak penyakit. Nah, cupi. Nggih. Niku faedai. Wa benu Nasrin an Khisan ibni Atiyah mursalan ing hadis mursal, rokatani utawi rong rekaat, yarkauhuma
kang ruku nggih maksude sapa wong ing rong rekaat yarka uhuma kang salat ing rong rekaat sapa ibnu Adam anak putune Nabi Adam fi jaufil laili ing dalem tengahe wengi al akhiri kang akhir dadi sepertiga malam akhir wong sakniki subuh setengah papat punjul 10 ngaten molane dalu lho umpamane panjenengan itung mulai jam 6 tampak tuh mekanis setengah papat iku nek dibagi telu sepertiga malam akhir nggih jam 2 jam 3 niku lak pancen enak-enak wong turu apa maneh kate adem-adem gremis-gremis dadak dikongkon tangi lho mulane ganjarane masya Allah pancen abot abot kangge tiang ingkang kaya apa yo tangi jam yamunu kadang yo sik ngantuk lah mila terusé guru kula biyen kaya apa yo isone kawitane salat dalu wis tatangi tok bae tangi tok nang tenguk-tenguk oh awas no isine omah yo iya yo iki meneh kabeh nek aku mati dak ono sing tak gawa wis angen-angen awas no bojone awas no anake awas no isine omah, awas no omai sopo iki meni sing tak gowo opo sing tak gowo nek nalikani mati kabeh ditinggal angen-angen tok sing tak gowo dak onok maneh amal sing tak lakoni dangu-dangu kepingin wudhu ngeten dangu-dangu kepingin sholat rong rekaat bae mboten kata-kata umpomone dangu-dangu kepingin nambahi lan iku para mitra suara kiri yang kami hormati mila Kanjeng Nabi nek kapan ngengetaken dateng kita nggih salat sing kita lakoni senajan lo umpamane rong rekaat iku khairun lahu minat dunya wa ma fiha luwe apik tinimbang dunya saisine ngoten iku nek kita lakoni kelawan teman-teman ridho teman-teman ikhlas esok aja kate cerita nang tanggane mbok ngene iki mau aku wis ngopo ngantuk pole ke opo mabengi mole jam 1 aku salat dak turu sampai dur subuh nah aja kate ngono wis meneng mawon mas yo ta ibarate salat wengi suwengi tep nggih aja kate diceritakno krana sangka padus pengalem lho niki sampun ngantos ngaten ngantos Kanjeng Nabi nek ngengetaken walaula an asuqa ala ummati la farduhuma alaihim walaula an asuqa lamun ora ana nggih an asuqa utawi yento napa ngabotaken sapa ingsun ala ummati ngatasé ingsun la farduhuma mongko yekti majibaken ingsun huma ing rong ing rokatani alaihim ing ngatasi umat isun alaihim ing ngatasi umat ngaten jari dawuhe Kanjeng Nabi coba oyo salat bengi kuda abot sanggane koyok-koyok umatku bakal tak wajib no ngelakoni saking ta sanggane abot enak-enak turu dadak dikongkon tangi tangi salat ngoten kok coba oda abot tak wajib no lho katen kalimat niki lak minangka nggawa makna ngoten saking pentinge dadi monggo wong nganjurno ngoten oleh nganjurno iku temenan mboten kok sak kadar nek kon gelem ya lakono lakonono dak ya dak opo-opo lho mboten namung ngaten tapi kok coba dak aboto ngono wis koyok-koyok tak wajib no salat rong rekaat enten kene tengah dalu ngoten dadi kok wajib mboten nek kanggone Kanjeng Nabi dhewe ngoten wajib no nang awake dhewe nggih kanggone wong sing ahli salat dalu lak ngoten koyok-koyok harus tak lakoni saben dalu tapi salate hukume sunnah ngoten saking kanggone awake dhewe koyok-koyok ojo sampah ditinggal ngaten wa muslimun an Jabir inna fil laili la sa'atan inna fil laili sak temene iku ing dalem
dalu ya la saatan yek utawi saat utawi jam utawi mongso layuwa fikuha kang ora nyocoki ing saat sopo abdun kawulo muslimun kang islam yasalu kang nyuwun sopo abdun allaha ing allah fiha ing dalem saat min amri dunya saking perkarane dunya wal akhirati lan perkarane akhirat opo illa atohu anging maringi sopo illa atohu anging maringi sopo allahu ing abdun wadhari kautawi mengkono saat iku kula lailatin tetep ing dalem saben-saben bengi. Jari Kanjeng Nabi gone waktu bengi ku yo ana jam, ana waktu. Sopo bae sing gelem njaluk diwehi kali Gusti Allah. Urusane dunya apa urusane akhirat? Ya iku sing kita dikengken madosi. Kanjeng Nabi maringi ancer-ancer sepertiga malam akhir. Lho cobi, nggih, Allah Ta'ala bakal maringi apa bae sing kita njaluk. Urusane dunya apa urusane akhirat? Lah terkadang lah enten tiyang, aku luwih salat bengi. Ben bengi salat bengi. Aku ben bengi yo ndonga, tapi sampak saiki lho kok durung dituruti. Nah, kepengker kita sampun dipun engetaken. Oleh kita ndedonga nangoni Allah Ta'ala. Dipun pirengaken kali Gusti Allah, dipirengaken kali Allah. Cuma donga kita niku ana kalane diparingi kontan. Ana kalane sik disimpen kali Allah. Ngaten kranten Allah luwih mangertosi, luwih ngenapa nggih, luwih paham, luwih mangertosi. Apa sing dibutuhaken dening kita? Iki nek tak wehi saiki. Entek kungkuk. Lho umpamine ngoten. Ana wong njaluk ya Allah, kula panjenengan paringi rizki jembar. Lho, Allah luwih ngertos. Nek tak wehi saiki, nah, iki engko monggo ngoten manfaate dak sepira. Wis jan tak singgakne sik, tak simpene sik. Begitu ana kepentingane, Allah Ta'ala ngwehi. Nah, tiang kadang-kadang dak kerasa. Nggih, tiang mboten kerasa. Ibarate kula contohno, ana wong ibarate lho kumuka diparingono dening Allah Ta'ala umpamane piyambak niku nopo angsal nopo nggih gampange sing umum enten kene kampung arisan oleh njaluk nang Allah ya Allah benjing niku jedulan Gusti mugi-mugi panjenengan paringi kula nomor sing ndek undi lalah dadak jedulan temen nomor ya aduh lho umpamane lho kadang-kadang umumnya tenggene masyarakat, gih, lah yo pada laku mabungi wis ndonga lho, kok muka oleh nomor sing ngendek, kok yo dilala nomor rado, mboten ngertos kepentingane kita mboten ngertos, begitu bendino mboten kroso, dadak nomor sing aduh iki mau ono gunane, ngoten anak itu dadak dijaluk wong, ditentokno dinone bulane iku. Muni nopo kita lah yo alhamdulillah selamat lho dadak wulan sing ditentok nek aku tepak narik. Nah kita kadang mboten kerasa sing sak monten ini Allah Ta'ala maringi oleh kita niki wau dipasno kali opo sing dadi kebutuhan kita ngaten wis podo kali macem-macem lah kata sanget ibarate ono wong ngenteni kendaraan suwe dak oleh-oleh anggere oleh penuh kok dilalah sampak kari oleh kendaraan niki wau no tengah dalan katok kendaraan sing dicegat gak gelem wau lho naudzubillah nemoni ciloko muni nopo kita selamat nah lak ngeten aku mau coba numpak sing iku kabeh iki Allah ingkang nata mulane kadang-kadang kita niki mboten kroso. Para mitra suara kiri yang kami hormati, tatanane Gusti Allah iki luwe pas jalaran Allah Ta'ala ngertos opo sing dipun paringaken dhateng kawulane.
Dados ibarate tak kita ndonga nek salat dalu, kok durung diwehi. Ojo putus asa. Terkadang ya ono wong sing putus asa. Wis direwangi salat bengi ya dak diturut-turuti, wis males ning ngono ojo. Kita mboten putus asa. Oleh Gusti Allah nguwehi ngopo imma an uajilahu wa imma an adakhirahu lak ngoten iki. Ono kalane dikontani, ono kalane sik disimpen dhisik ndelok waktu sing luwe apik mungguwe Gusti Allah. Ngaten. Wasaikhoni dawuh ingkang dipun riwayataken saking Imam Bukhari Muslim. Yang zilu. Nggih, Kanjeng Nabi dawuh. Yang zilu temurun sapa robuna ngoten napa nggih keputusane pangeran ingsun ngoten mawon tabaraka wa taala aila niki napa ai amruhu tegese keputusane Gusti Allah kula lailatin ing dalem saben-saben bengi ila sama idunya maring langit dunya khinaya beko ing dalem mangsane kari apa sulusul lail sepertelone bengi al akhiri kang apa sulusul laili al akhiru kang akhir fayakulu mongko dawuh sapa Allah mayyad'uni man utawi sapa yad'uni donga sapa wong ni ing ingsun fastajib mongko nyembadani sapa ingsun lahu maring wong waman utawi sapane wong yasaluni kang nyuwun sapa wong ni ing ingsun fa'utiyahu mongko tak paringi mongko maringi sapa ingsun hu ing wong waman utawi sapane wong yastaghfiruni kang nyuwun ngapura sapa wong ni ing ingsun fa'afira lahu mongko nyepura sapa ingsun lahu maring wong nggih terusé dawuhé Kanjeng Nabi. Nek wis sepertelone dalu, ngaten Allah Ta'ala niku dawuh, sapa yo sing njaluk tak wehi. Sapa sing donga tak turuti. Sapa sing njaluk tak paringi, sapa sing nyuwun ngapura tak sepura. Sing kaya ngoten niku kulal lail, saben-saben dalu nalikane sepertelon bengi sing terakhir ngaten dados niku merupakno donga mustajabah kita lajeng angsali nglampahi salat dalu niki wau wa Ahmad wa Abu Dawud an Abi Hurairah rahimallahu muga-muga melasi sapa Gusti Allah rajulan ing wong koma kang salat sapa rajul minal laili saking waktu bengi fasola koma kang tangi ngoten nggih koma kang tangi sapa rajul minal laili saking waktune bengi fasola mongko nuli salat sapa rajul wa aikodo lan napa lan gugah ngoten nangekaken sapa rajul imraatahu ing bojone rajul fasolat mongko nuli salat sapa imraah fa in abad mongko lamun bangkang sopo imro'ah nadoha mongko nopo nyiprati sopo rojul fi wajiha ing dalem wajahir imro'ah alma'a ing banyu jari ni Kanjeng Nabi ni onok tiang jaler gelempangi perlu sholat dalu iku mboten namung piyambak itu sing sholat dalu sing wedok ditangeni dijak sholat dalu dadak nek dak gelem cipratono banyu ngaten jare Kanjeng Nabi nggih wa rahimallahu muga-muga paring kawelasan didongakno kali Kanjeng Nabi wa rahimallahu imro'atan ing wong wadon fa komat nggih komat kang tangi sapa imro'a minal laili saking waktune bengi fa salat mongko nuli salat sapa imro'a wa aikodot lan nangekaken sapa imro'a zaujaha ing bojone imro'a fa salat mongko nuli salat sapa rajul
fa'in aba mongko lamun bangkang sopo rojul nadohat mongko nyiprati sopo imro'ah fi wajihi ing dalem wajahi rojul alma'a ing banyu. Napa niki para mitra suara kiri yang kami hormati, iki Kanjeng Nabi oleh maringi pepenget kangge kita termasuk suami istri. Jari Kanjeng Nabi tiang-tiang jaler suami nek kapani tangi bengi bojomu tangin yo kongkonen sholat dalu jaen ngoten nek dak gelem rawupono wong wedok yo ngono nek sampean tangi sholat dalu bojomu lanang tangin yo nek dak gelem rawupono iku sindiran ngoten nuwun sewu ojo kok diciprati temen dadak sing lanang ditangani mas sholat bengi gak gelem ora dipekno banyu sak cedhuk diraupno dak sida sholat malah geger ngaten lho iku maksude nopo Kanjeng Nabi nggih niku lak maringi gambaran kanggene kita keluarga kita niku aja egois lho ngaten lho wis bah kono turu karepmu sing penting aku tak sholat dhewe tak ndonga dhewe aja jaen kaya apa lambangi gambarane kaya rukune wong rumah tangga nganti ibarate oleh ndonga oleh salat dalu aja ijen jaen bojomu tangin lho kaya ngoten gambarane kaya ngoten aja diraupi temen dak sida salat dalu ya sida tawuran bengi-bengi ngoten tata esuk-esuk parke esuk bengi-bengi pekno banyu diraupi lho lapo kon kok nyirame sun perintahi Kanjeng Nabi ojo ngono. Kanjeng Nabi dawuh sing kaya ngoten iki maringi sindiran saking kita niku ojo napa nggih ijen-ijen ngoten niku wae. Jano bojone dijarno turu, subuh-subuh ya dak ditangi ban dosa disangga-sangga dhewe. Mboten ngaten. Tapi gambarane wong urip rumah tangga iso kita niku saling mengingatkan saling ngajak nanggone kebagusan rumah tangga iku cek iso dadi rumah tangga ingkang damai sing lanang yo gelem ngejak apik nang sing wedok yo gelem ngejak apik nang sing lanang lah ngoten iku nek kapan kebagusan nek kaelekan ana sing lanang nglakoni kaelekan sing wedok gelem ngelingno sing lanang sing wedok nglakoni kaelekan sing lanang malah ya kudu ngelingno. Dadi ada semacam kebersamaan oleh nglakoni kebagusan iso saling mengingatkan kapan ono sing nglakoni perbuatan menyimpang. Lho niku para mitra suara kiri yang kami hormati, dadi Kanjeng Nabi oleh nguwehi nopo nggih keterangan kados ngaten niki wau aja sampak disiram temen diraupi temen mboten ngaten dadi saking dak oleh kok sampak kita mboten gugah dumateng nopo suamine utawi mboten gugah dumateng estrine sing lanang sing tangi dhisik sing wedok tangin sing wedok sing tangi dhisik sing lanang tangin lho maksude ngaten lajeng wa Abu Dawud wa Nasa'i an Abi Hurairah idza staiqadha ar-rajulu minal laili wa aiqadha ahlahu wa shallaya rak'ataini kutiba minadz-dzakirina Allaha katsira wa dzakirati lho niki diterangno meneh ambek Kanjeng Nabi ngoten idza staiqadha tatkalane tangi ngelilir sopo ar-rajulu tiang jaler minal laili ing dalem waktu bengi wa aiqadha lan gelem nangekaken sopo rajul ahlahu ing bojone wa sholaya lan gelem salat sopo rajul lan keluargane rakaataini rong rakaat kutiba mongko den cathet nggih karo-karone suami istri wau minat dzakirina Allah Ta'ala wa dzakirat termasuk wong sing padha eling padha zikir nang Gusti Allah sing jaler sing estri
dicatet dening Allah Ta'ala kelebet wong sing ahli zikir, ahli enget dateng Allah Ta'ala. Nggih, dados dijelasno kali Kanjeng Nabi kaya ngoten. Ojo sampah terus kita oleh tangi, nggih, pindah malih dhewe-dhewe niku wau. Wa Abu Dawud an Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Mamin imriin ora ana utawi wong suwiji iku yakunu ana lahu kang tetep keduwe imriin salatun apa salatun salat bilaili ing dalem waktu bengi fayaglibuhu mongko nglendehu ing imriin alaiha ing ngatasé tinggal salat apa naumun turu illa kataba angin nulis sapa Allahu Gusti Allah lahu maring imriin ajro salatihi ing ganjarane salate imriin wa kanalan ana apa naumuhu turune imriin alaihi ing ngatasé imriin sedakotan ing dadi iku sedakotan dadi sedako jare dawuh Siti Aisyah Kanjeng Nabi tau dawuh wong iku nek ahli salat dalu bendino salat bengi nggih kirangan saking kesele saking ngantuke dadak kerinan boten salat dalu ngaten kerinan boten salat dalu jare dawuh Kanjeng Nabi ke opo masih sampean dak salat dalu dicatet kok ambek Gusti Allah koyo salat dalu malah turu sampean dicatet koyo sedekah iku nek ana wong ahli salat dalu sekali waktu dadak kerinan boten salat bengi keturun ngaten dadi boten kok boten sedaya tiyang niki kanggone wong sing ahli salat dalu biasai sholat bengi dada iku mboten sholat bengi ya krono ngantuke krono kerinane wau iku dicatet koyok sholat dalu iku nuduna welase Gusti Allah mboten namung sholat dalu ibarate ana wong ahli nglakoni napa nggih jamaah sekali waktu udzur mboten jamaah krono ana tamu krono udan umpamane tetep dicatet kali Gusti Allah koyok jamaah wong biasa melok nekani pengajian sekali waktu piambake mboten ngaji krono ate budal ngaji onok dayo Gusti Allah nyatet koyok teko nang pengajian ku kanggone wong sing biasa ngelakoni kebagusan mboten saben wong tapi sing mboten tahu-tahu ngelakoni sholat bengi tetap ya Mbak Imunia lah masih dak sholat bengi ya turuni sodakoh boten ngoten wis dicatat sholat bengi boten kanggone wong sing ahli ngelakoni sholat dalu ngaten wasaikhoni cerita sopo Imam Bukhari Muslim an Abdillah ibni Umar saking Abdullah bin Amr ngoten nggih an Abdillah bin Amr bin As saking Abdullah bin Amr bin As ya Abdullah he Abdullah latakun ojo ono siro iku misla fulanin koyo umpamani fulan kana kang ono sopo fulan iku yakumu sholat sopo fulan alaila ing bengi fataroka mongko tinggal sopo fulan kiamal laili ing sholat dalu he Amr bin As menika dipun dawuhi kali Kanjeng Nabi, cuk ditinggal lho yo salat dalu bendina lakonono lho kadoso ngaten. Nggih, wa haka lan cerita sapa Al-Yafi'i anis Syaikhi Abi Bakrin Ad-Dharir. Cerita niki wonten setunggaling cerita. Kala dawuh sapa Syekh, kana ono fi jiwari kang tetep ing dalem tangga isun. Isun duwi tangga. Sap pun arek nom hasanun kang ganteng yasumu kang poso sapa sabun annaharo ing rinone wala yuftiru mboten tau mboten poso poso tok dina-dina wayakumulan
salat dalu alaila lan salat sapa sabun alaila ing bengi. Ana arek nom rupane ganteng nek awan poso nek bengi salat dalu. Walayanu walayanamu lan ora turu sapa sabun. Ngoten dadi nek bengi kiamulel ya turu dilu minangka kanggo sangune salat dalu. Awane poso. Fajaani mongko teko sapa sabun yauman ing dalem sijine dina. Wakola mongko matur sapa arek nom, ya ustad guru ingsun. Matur dateng Kiai Yafi'i. Ini sak temene kula numtu tilem kula anwaridi adoh saking wiritan kula alailata ing dalem sijine bengi. Ustad kula niku nate sekali waktu dadak ketileman. Kula niki dadak keturun mboten tangi dalu, Ustaz. Faro'aitu mongko ningali ingsun. Ka'anna mihrobi koyok-koyok sak temene panggonan sholat kula. Iku kodin sako. Temen-temen kebuka apa mihrob. Waka'ani lan sak temene kula. Iku bijiwar. Bijawarin iku wakaan nilan sak temene kula iku bijawarin nopo ketemu piro-piro wadon ayu kodok khorojna teman-teman metu sopo wadon ayu minal mikrobi saking mikrob panggonan kula sholat lam aro kang ora weruh sopo ingsun aksana wajahan kang luwe apik wajahi minhuna ketimbang saking piro-piro wadon niki wau wa idzan tumadaan fihinna ing dalem jawar niku wau wahidatun utawi wadon siji sauha kang temen-temen elek rupane nggih fauha napa fauhau nopo nge jadi nge elek rupane nopo koyok dini diumpamak no sing moncong nopo lambene ngoten jadi wis melek nang lambene moncong ngoten lam aro kang ora weruh ingsun akbaha kang luwe elek minha ketimbang saking wahidah apane mandoron peningali, penyawangi. Puntah Ustad, kula niku dadak nalikane ningali prasane. Niki piyambake niku cerita, ngoten. Kiai Yafi'i cerita. Aku duwe tangga, arek enom guanteng. Nek awan poso, nek bengi melek. Dadak piyambake iku keturun ing dalem sijine dalu keturun mboten salat dalu. Bareng lelir iku getun sangat mergo napa nalikane piyambake ketileman sedalu niki wau dadak ngipi prasane nggone salate iku mbuka paimamane mbuka dadak gemeruduk wong wedok ayu-ayu kaya widodari ngaten lho diantarane wong wedok ayu iki mau dadak ana arek wedok sing weleke rupane dak tumon ana wong wedok kaya ngono eleki. Fakultu mongko nuli ngucap kula, liman kedue sapa antuna sira kabeh wong wedok-wedok sing ayu-ayu. Waliman lan kedue sapa hadhihi situk wong wedok sing elek iki. Fakulna dadak ngucap sapa wong wedok-wedok sing ayu. Nah nulayalika utawi kita wong wedok sing ayu-ayu iku bengi sampean alati kang madoina kang keliwat madoina alati kang madoina kang keliwat opo lati wahadi hilan utawi iki wong wedok elek sito iki lailatun ya iku bengi wa lailatun iku bengi wahadihi utawi iki wahidah iku lailatun bengi naumi kakang turu siro walau muta lamun mati siro fi lailatika ing dalem bengi siro
hadhihi ing iki bengi lakanat mongko yekti ono opo hadhihi bagian sampean sing elek niki wau hadhihi iki wahidah iku hadoka bagian sampean fazahako mongko nuli fasahako mongko nuli jerit sopo sabun sah kotan kelawan jerit temenan wakoro lanjungkel sopo sabun mayitan khali mati rohimahu muka-muka melasihu ing sabun sopo Allahu Gusti Allah. Jari dawe Kiai Syafi'i ini Kiai Syafi'i yang salipun dawaken arek nomiki mau lu oleh cerita. Oh, sing wedok-wedok ayu-ayu iku bagiane wong sing tangi bengi. Dadak ana sitok wong wedok sing elek iku sampean sing kerinan mau. Sopo bae sing bengi iku mau gelem salat umpamane dadak besok nikmati oleh bagian wong wedok sing ayu-ayu bidadari sing teko swarga. Lah nek ketepakan dak salat dalu dadak bengi mati ya oleh wong wedok sing elek iku mau. Bareng mari cerita ngoten niku dadak jungkel jerit sampak dadosaken matine rajul niki wau. Ngaten wa hukiyaan ba'di sholihin annahu qala ra'aitu ningali ingsun Sufyan As-Tsauri. Nggih. Sufyan As-Tsauri, nggih. Niki nggih cerita malih saking Kiai Sufyan As-Tsauri kaya apa critane benjang dipun terusaken tentang faedai sholat dalu. Mugi-mugi kita sedaya sakit ngelampai senajan nonggi kali rokaat umpamani kita sakit ngelampai ngak nopo koyok dini manfaataken wakdal wonten sak lepetipun bengi ingkang dipun paringaken dining Allah minongko nambai ibadah kita sedaya. Para mitra suara kiri yang kami hormati, namun mekaten wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'a wa waladan sholihan. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.